Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, para kiai sesepuh bini sepuh ingkang kaula mulyakaken, dumateng para jamaah, para bapak, para ibu ingkang kaula mulyakaken, khususon Gus Arif ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kaliyan Allah selalu kaparingan kamulyaan fid dunya fil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sepindah semoga kita sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan lafal alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula lan panjenengan sedaya kaliyan Allah tasih dipun paringi iman lan tasih dipun paringi kesehatan. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kaliyan Allah dipun paringi awet sehat ingkang sae, dipun paringi iman lan dipun bawa dipun atos ngantos ila akhir hayat. Kaping kalih sholawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sholih alaihi wa panjenenganipun ingkang kita harapaken syafaatipun benjang ing yaumul kiamah. Amin. Salajengipun dumateng para bapak, para ibu, niki kula sebagai pembagi acara sepindah niki masakan susunan acaranipun inggih punika sepindah pembukaan ingkang angka kalih maos kalimat thayyibah saha tahlil. Acara angka 3 inggih punika pangaosan. Monggo kita bingkak kanthi umur kitab Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Acara angka kalih nggih punika maos kalimat thayyibah saha tahlil ingkang dipun pimpin kalian Bapak Joko. Dumateng para bapak ibu, monggo kita niat kanthi ikhlasipun penggalih ngintun dedonga dumateng sedaya leluhur kula saha panjenengan sami bilih anggen kita sami maos doa rohaniyah utawi wawasan tahlil kula mangke manfaat barokah saha hikmahipun kaidyaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lumebaripun dumateng garwa putra tuwin para sahabatipun sedaya utaminipun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kaidaken dumateng jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wal mulamail amilin wal kamilin. Kaidaken dumateng ustadina wa ustadihim wa masayikina wa masayikihim. Mboten katalumpen kaidaken dumateng cikal bakal tanah Jawi
cikal bakal dusun Tapan Bakung nggih menika Syekh Dugel Sentono, cikal bakal hadal makan liman hadara fi hadal majelis alladzina sabaquna bil iman minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ugi kaediaken dumateng sedaya luripun ingkang sami kempal manunggal nderek adicara wontenipun pengaosan wonten ing dalu menika. Mugi-mugi kanthi wawasan doa rohania kanthi pangajap sedaya leluhur kula sapanjenengan sami kalian Allah Subhanahu wa taala tansah dipun paringi magfirah, dipun ngapunten sedaya kalepatan lan dosanipun, dipun trima sedaya ngamal kesaenanipun, dipun padangaken kuburipun, dipun jembaraken kuburipun, dipun paringi nikmat kubur ngantos nikmat akhirah lan sak sampunipun yaumul kisab tansah dipun lebetaken swargane Allah nggih menika jannatun naim. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pramila monggo kita wiwiti lan kita niati kanthi ikhlasipun penggalih. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astaghfirullahaladzim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbana anta maqsudana wa ridhaka matlubana ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassolihin wal ulama'il amilin khususan sultanul awliya'i wa sya'adhamil qutubil alamina Sayyidina Abdul Qadir Jilani wa ila jami'i mu'allifil qutubi wa musannifiha wa sarikiha wa ila jami'i man azazana ila muntaha khususan sahibul wafatajul arifin Syekh Abdul Hanan Masum kewakilan Kediri wa aswaji maulati wa duriyati wa manintasaba ilaihim wa farullah dunubahum wa nasamullah min barakatihim wa karamatin fid dini wa dunya wal akhirah saulillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila arwaqi abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa jaddadina wa jadadina wa ihwanina wa akhawatina wa aqribina wa aqwamina wa asharina wa talamidina wa ahbabina wa man akhabana wa malam khadmu alaina wa masayikhana wa ulamaina wa jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat
khususun cikal bakal tanah Jawi, cikal bakal dusun tapan bakung Syekh Tugel Sentono, cikal bakal adal makal liman hadara fi hadal majelis alladziina sabaquna bil iman minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat summa ila arwaqi jami'il kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususun dumateng sedaya luripun ingkang sami rawuh leluhur saking tiang jalan istri sebuah anem ageng alit ingkang tepi ingkang cilah ingkang krimatan ugi ingkang boten krimatan ghafarullah dunubahum wa taqabbal a'malahum wa alimang jilahum wa wasiqum ruwakinal jannata maswahum sawlillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم خصوصا إلى أرواح من ذكر أسماءهم في هذه الورقة من الصغائر والكبائر إن عبد الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatul haq alaina hiya alaiha namutu alaiha wa asubiha insyaallah taala minal aminin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammad
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Nabiullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Nabiullah, la ilaha illallah, al-malikul hakul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, al-malikul hakul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. Rabbana taqabbal qira'atana bi barakatil Fatihah. Kanthi wawasan doa kaumanipun ikhlasipun kali dumateng panjenenganipun Bapak Roji. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin syafirin ya rabbana alhamdulillah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutarina biha min jamil hayat wa tarfa'una biha an darajat wa tubalighuna biha min asrawiyat min jamil hadin hayat wa tamamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa tanbih jajatina jajatan bil ilmina wa barakatan bil yaqina wa tawbatan qabla mautina wa khairan ba'da mautina. Allahumma min alaina bi syarril mautina wa najata minan nari wa antal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma zalamna anfusana illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya Rabbana ya Rasulullah. Suratul Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi kanthi maos tahlil, mugi-mugi kalian Allah ahli kuburipun kita sedaya, saking tiyang sepah kita sedaya, keluarga kita sedaya, lan termasuk kita sedaya kalian Allah dipun ngapura dosanipun, dipun terima amalipun ingkang sae, lan akhiripun digolongaken ahli jannah. Amin Allahumma amin. Salajengipun inggih punika pengaosan ingkang dipun pimpin kalian Gus Arif, dumateng Gus Arif kawula sumbahaken. Allahumma sholli ala Muhammad Salli alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absaru wa la yudrikuhul absar wa huwal latiful khabir. Shadaqallahul azim. Dumateng para bapak alim, ulama, kurama wal fudula, dumateng sesepuh tina sepuh dusun Tapan Bakung ingkang tansah dipun mulyaken Gusti Allah Subhanahu wa taala, azza wa jalla ugi kula mulyaken. Dumateng sambil bait sambil hajah menika bapak ibu kula, bapak teman sekeluarga, sedaya mas kula, adik-adik kula, sedherek sedaya ingkang tansah kula cintai, dumateng para rawuh nggih menika, para ibu-ibu lingkungan mriki, adalah para kanca-kanca ingkang liya desa, nggih desa mriki tansah dipunmulyakaken Gusti Allah, ugi tansah kula mulyaken. Dumateng para kanca-kanca sedaya langsung kemawon nggih menika kula mukadamahipun nunut Gus Fauzi, kula langsung sinau bareng ngasah jiwa bareng. Lan dumateng boten ketinggalan dumateng nggih menika Mas Arif Al-Bajuri bersama Arsetia Channel, Mas Arif Al-Bajuri bersama Ahmad TikTok. Mugi beliau sakeluargane tansah oleh rahmati Gusti Allah Subhanahu wa taala lumeber. Dumateng kang sami rawuh angsal rahmati Gusti Allah, setiap saben malam minggu kita istiqomah hadir wonten majelis ngilmu kanthi rahmati Gusti Allah, kanthi dhewe kekuatan kali Gusti Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bisiri al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad salli alaihi wa ala alihi. Kula matur sembah nuwun dumateng Pak Aris, Pak Ahmad TikTok, Gus Fauzi, Gus Joko ingkang adoh-adoh kroyo-royo, Pak Roji tangga kula, Bapak Ihsan, dalah Pak Din, dalah Pak Abu, dalah sedaya ingkang boten kula sebut asmanipun, sedaya para ibu-ibu. Ya Allah, ingkang sami rawuh ingkang kroyo-royo ninggale kesibukan sak perlu nggih menika tolong ilmi sareng-sareng ngasah jiwa bareng-bareng sinau bareng-bareng. Kula nggih rumangsa mboten saged napa-napa sing penting dhewe sinau bareng, endi pelajaran sing dhewe lali kita sah sareng-sareng, kita sinau bareng-bareng. Ya alhamdulillah dhewe niki wayah tiap malam minggu niki lho. Tiap malam minggu mesti tahlilan. Ndongakne leluhure ae dhewe kabeh, guru-guru ade kabeh. Mugi sing macane tahlil kalimat thayyibah sak keluargane Gusti Allah asa rahmate Gusti Allah. Lah ade pemone ngomah ora mungkin adewe gelem bareng sak malam minggu tahlilan. Tirose niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahlilan atau kalimat thayyibah au shadaqatun, jadi sedekah niku Gus Joko telah mempelajari kita, ngajari kita untuk sedekah kelawan ngilmune beliau. Cara aduene ngomah angel, arepe tahlilan paling roh TV enggak sido, digodho anake napa digodho ade saya niku. Mugi sing tahlil dhewe sing bagian protokol sedaya kabeh asa rahmate Gusti Allah iso enteng nglakoni thalabul ilmi, asa jiwa bareng-bareng tiap malemi minggu kanthi rahmate Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ya Allah. Lillah ta'ala ya Allah, monggo sadèrèngé kita sinau bareng ngasah jiwa bareng-bareng cah cilik cah pira iki? Kira yugane Pak RT Jiling cah pira? Selawe ngono alhamdulillah ngono. Iki jan bola-bola jan iso anu piye anune cerdas ngono. Cerdas ngono. Terus Pak Ahmad itu ngono. Lari pinten gitu. Soalnya teko sapa gitu. Pokoke nek duwe dhuwit disukani renek meneng ngoten kowe pasrah gitu. Ijek ya disukani. Anu satu-satu ngono. Satu-satu. Duit iki ya ditujuk anu. Duite lekas entas sing teko napa niki? Ya Allah, damel ngaos niki subhanallah, alhamdulillah. Lah kula lho Pak Ahmad, sedina bleke mboten medal ket wingi kula ning omah mawon ya Allah betah subhanallah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim niki wonten anu para jamaah. Niku kula wau ajeng magrib Pak Faisal mriki niku alumni Pondok Mantenan Maul Hikam. Moro mantunipun Bu Marom, idalah Pak Rudi, yuganipun Pak Tukijo. Assalamualaikum Gus, waalaikumsalam. Terus ini kan titipan apa ngarani? Titipan napa bahasa jenenge? Aku ngerti dampar napa niki ngarani? Nggih, dampar. Ya sekolah ya ora dipikiran dampar, disukani dampar saking kirimanipun nggih menika nganu. Kidul Dam Pak Nur. Mugi Pak Nur niki damparanipun dampar iki mugi para jamaah saged nampa kanthi ikhlas. Kula nggih ikhlas sembah nuwun Pak Nur. Mugi Pak Nur sekeluarga asa rahmati Gusti Allah diwehi kesehatan sing barokah. Beliau nggih santrinipun Baitullah Fatih, santrinipun Mbah Sin Abdullah ya niki subhanallah. Kula penal pas ngaji Bagong Kidulan ngaji Al-Qur'an. Mugi Pak Nur jariyahe dampar iki barokah dhumateng Mas Arif Al-Bajuri dan sedaya para jamaah mriki dah ningkang mriki sedaya Pak Nur sak keluarganipun bi rahmatika arhamar rahimin bi rahmatika lan rahmati panjenengan ya Allah ya arhamar rahim lan kawalasane panjenengan ya Allah Pak Nur keluarga lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah sallallahu alaihi wa alihi lan boten ketinggalan dumateng cikal bakal tapan Bagong nggih menika Syekh Duseno Syekh Gandang Syekh Dugel Sentono. Beliau adalah seorang pejuang cikal bakal sing patut adewe secara zahir batin ade patut takdimi, kita patut hormati. Lah piye kelas lurah itu hormati ya. Masa sing cikal bakal Bagong Syekh Dukseno, lan Kidul Syekh Gandang, lingkang mriki Syekh Dugel Sentono. Kita kedah takdimnya Gusti Allah, ngegune Gusti Allah yo ngegune wong sing lami-lami niku. Kita kedah hormati beliau. Mugi cikal bakal tapan Bagong Syekh Duseno, Syekh Gandang, Syekh Dugel Sentono, cikal bakal tapan Bagong mriki lingkang mriki tansah jangkung dhewe kan ridhone Gusti Allah. Syekh Dugel Sentono cikal Bagong tanah mriki jangkung kita sedaya kanthi thalal ilmi fi sabilillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Salam takdim dumateng guru-guru dhewe kabeh. Guru gimana ke Abadiah adalah Tuhan yatim sedaya, adalah para guru panjenengan sedaya, adalah para guru-guru sedaya ingkang boten kasebat asmanipun. Lillahi taala ya Allah wonten qaulan nabiyyu dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu lan uta hadise
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadose Kanjeng Nabi iku wasiat yang adewe. Ngendika ya kena wasiat ya kena yang para umate. Adewe termasuk kabeh umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun wasiate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng umate aide kabeh lanang wedok muslimin muslimat kabeh. Pripun pahamat wasiate Kanjeng Nabi? Igtanim khamsan qabla khamsin. Adewe kon siap-siap. Kon siap-siap pahamat adewe paris TikTok. 5 perkara sebelum 5 perkara itu datang yang awake dhewe padahal itu hak Gus Pauji mesti ada ngenyangi. Pergunakanlah 5 perkara sebelum 5 perkara kuwi tumiba marang awake dhewe. Apa nomor 1? Masa mudamu Paris. Paisan iki. Masa mudamu sebelum masa hari tuamu. Kadang adewe iki gak sadar, adewe lak masa muda mesti menangi hari tua. Lak adewe masa mudane dintene gitu lah belum ilmi, tinggi belajar, wes. Enek pengajian kono nyang kaya dene Gus Pauzi damel teladan, damel contoh. Ini repot nih. Niki mobilnya loro, ya bakal galon, ya bakal dolane cah cilik-cilik. Saged rawuh. Urung digodho anak bojone Pak Ahmad. Saged rawuh. Lho orang hebat ya. Lah kula penak lho kula ning omah diparani tiyang sing bejo kan nggih kula sakeluarga. Masa mudane adewe cara masa mudane adewe didamel tolak bolonge santai ketuweken. Cah kae iki lho. Gus Joko kan lho masa mudane dinten-tentene ditolak bolong ilmi. Mondok ning kono tamat gak trimo, golek pola meneh mondok ning kono meneh. Dintene santai usane tua. Yes, enek sing masa mudane dientekne kadamel nyambut gawe. Sing sitok masa mudaku tak entekne dingge tolabul ilmi madosi ngilmune Gusti Allah. Golek ngilmune Gusti Allah sing diwasilan di Kanjeng Nabi tumurun yang bal ulama yang bal kiai. Masa mudane dientekne golek ngilmune Gusti Allah. Sing dititipne marang Kanjeng Nabi tumurun yang para ulama sangi cara kiai sing di pesantren ade nyantri ning kono tamat Gus Joko enggak trimo mondok neh hingga usia tua. Barono sing kedua enek sing waktu mudane didamel nyambut gawe. Aku masih muda kudu nyambut gawe iso aku salat tuwek duwe celengan. Aku sok duwe sawah pokoknya duwe tabungan di hari itu tua iso nyalone anak putu. Lah sing ketigane masa mudane Masya Allah. Lah saiki aja diturun namun dibilang ming dalik. Ora gelem tolabul ilmi, ora gelem sekolah yang pondok pesantren, ora gelem sekolah yang babagan umum sanawiyah ngaliyah, tur ora gelem nyambut gawe. Nah, niki sing bojo Bu, sing masa mudane meng dingge tolabul ilmu saat usia tua, santai uripe sederhana, uripe pas-pasan, di hari itu aja ono nilainya nginggallah duwe ilmu. Ya Allah, biar sujune ade biyen kok gelem sekolah ning madrasah, sekolah ning pondok, najan dunyane pas-pasan jek duwe nilai nginggallah yang asane Gusti Allah. Dengan ilmu kuwi ade duwe nilai yang Gusti Allah Pak Ahmad. Ade iso nasarune, utawa iso mulangne nyoda apa ilmu dhewe diulang-ulang ning masyarakat, ning bolo, yang keluarga sing gelem. Dadi untung donyane pas-pasan
ngingda Allah duwe nilai krana ilmu, duwe nilai di mata bapak ibune dhewe, keluargane dhewe, adik-adik dhewe mungkin mas-mas awake dhewe mungkin iso nyumrambahi yang tangga separuh Allahumma amin. Sing nomor lorone waktu mudane tidak disia-siakan Gus Joko. Aku nyambut gawe sing tenanan hingga beliau ibarat kata duwe sawah, duwe tabungan, duwe sapi. Ketika hari tuane le bapak biyen enggak tahu sekolah pondok le. Ibu biyen enggak tahu sekolah pondok le, go ning madrasah gur krungon-krungon. Ning ayahmu biyen demen karo kiai. Mangidul hasanah kiai pituture tak rungokne. Aduh, aku iki lho ya, lak enggak gablek ilmu. Jujune bapak mbiyen sregep kerja duwe bondo, tulung to lele. Iki dengan sabdone Mbah Yai, Mangidul hasanah Mbah Yai niku Pak Ahmad. Tulung to duwite bapak tak manfaatne. Bapak ilmune ora duwene donya. Lah maksruing kula krungu Mas Arif Al-Bajuri ngaos kon fasadaku minas sholihin akhire saged kebuka ngoten niku. Rumangsa ora duwe ilmu, duwe donya, kae sapine dolen. Bapak wis tuwa, sak wanci-wanci meninggal, bapak ben duwe tinggalan. Sapine dolen, wong sapine jek telu didol jek loro jariah neng masjid kono pomone. Utawa ning musala kono pomone Gus Joko. Utawa ning pondok kono, utawa nyang dai kono ibarate ngoten niku. Ijik duwe apa? Tuwa sing bejo. Lah sing terakhir Bu, tolabul ilmi ora gelem, nyambut gawe ora gelem. Rumangsa masa muda kan enak, luyur rono luyur rene, majelis taklim gak gelem ngaji, nyambut gawe ora gelem, duwe titik malah dingge totoan jago pemone, duwe titik dingge totoan nomor pemone kerklurang klantun. Ngoten niku. Hari tua Bu, ketika hari tua is gak dirego Bu. Arepe ibadah nyang Gusti Allah ora gablek ilmu, arepe ngomong anak putu duwe duit ora duwe duit, Ahmad itu. Arepe sedekah nyang tangga ora duwe, bondo ora duwe, ilmu gak duwe. Akhire Bu, ngingda Allah ade gak duwe rego ya jelas, ade ilmu ora duwe ibadah ora gelem. Ngingda Allah kosong. Di mata keluargane ya dipegeli pisan, salahmu biyen mudamu nggih hura-hura. Di mata masyarakat ade dicelok, ya ben kapok kelas masyarakat gitu. Ya ben kapok. Ya piye ora gelem nyambut gawe zaman mudane, ora gelem tolabung ilmu. Akhirnya adi uripan susah Bu. Itu termasuk wong jahiluna Gus Pak Haji. Wong jahiluna wong bodho kan uripe mesti ora penak menisa soro. Bodho ilmu, bodho ilmu, bodho dunya salimna ya Allah. Ya semoga adewe ora diwone golongan sing ngoten niki. Terus ade saiki rumangsa goblok, rumangsa pekok. Anda dhewe ayolah di sekolah pondok pesantren ajan bapak goblok. Di sekolah ning madrasah ajar bapak goblok. Cek duwe harapan le ayahmu wis ora iso ngaji, ora iso duwe ilmu agama tak titipne ning madrasah sing terdekat utawa dipolri terdekat ben selamat adik. Sing nomor kalih nggih menika waktu longgarmu sebelum kedatangan waktu rupekmu. Waktu longgare dhewe iki wis yo ngene iki Bu. Waktu longgar adewe iso nekani pengajian malam minggu senajan sing diomongne babagan syariat sing gampang-gampang sing enteng-enteng. Waktu longgar adewe nekani. Waktu longgar adewe abadiah ngaji bar subuh. Ade bar subuh salat subuhan wis nyamakome, wis abadiah ngaji Ihya Ulumuddin. Kita masih iso ngrungokne ngajine abadiah. Nah niku termasuk waktu longgar. Gunakan yang sebaik-baiknya. Lah kula wani matur nggih para hadirin, para jamaah sedaya kula pun nglampahi. Kula longgar ngoten Bu. Nah salah subuh adus keramas nggih jubah nggih serban cengkling teng makom.
bar makom abah rawuh mobil katana. Wis kula ndang nata sandale madhep ngulon, madhep ning ngetan ngaji Ihya Ulumuddin. Iku waktu longgar digunakan dengan sebaik-baiknya. Terus ada orang betok dadi wong alim, so anak putune panjenengan insyaallah dados wong alim. Nah contoh cara Pak Paisol tamatan pondok mantenan, urung alim, ora apa-apa, dia nandur. Muga-muga so anakku iso niru saurti tauladan lakonku. Cara kula kangelan belajar nyantri, belajar ngaji, urung iso di wong alim, muga sing bedhok anak turunku. Ngoten niku. Dadi malih mantep, malih iman. Barono sing nomor 3 nggih menika waktu kayamu sebelum datang orang miskin Bu, fakirmu Bu. Miskin sik kepenaan. Waktu kayamu sebelum datang fakirmu. Lah miskin sik penak. Miskinnya secara tatanan syariat ada si iso nyambut gawe. Si iso nyambut gawe paisan ning gajine pas-pasan. Aduwe miskin si iso kerja. Nek dinge butuhe kebutuhan keluargane enggak cukup. Kuwi jenenge wong miskin. Kerja pas-pasan kok pas-pasan apa ya? Cek kurang ya. Panggah kurang. Dadi carane wong miskin iku kerja bedino kerja gaji namung 30.000. Nah, padahal kebutuhane rumah tangga tinggi murah sedina 50 ki miskin. Wong miskin ini kerja tapi hasilnya kurang tinggi nafkahi keluarganya. Lah keluarga ora kuat dadekne pegatan. Lah keluargane kuat iso syukur dadekne sakinah, mawaddah warahmah hingga akhir untuk mata ngoten niku. Dadi rumah tangga ora gampang. Lah ngomone adewe syukur dan cukup enggak enek watese. Makane bejo santri mantenan engko oleh uduk santri mantenan terus iso sumulur jang ibadah gelem, jang ngaji gelem, pas kaya titik gelem itu bejone wong sing santri mantenan cara wong barokah Mbah Yai. Mula sing santri mantenan oleh santri mantenan kok santai pegatan enggak iso syukur niku ya wis kena diomongi pripun ya. Ya wis penamung ngelmune biyane lak ngecane kurang, ngelmune lak takzim marang Mbah Yai, marang sirakate nggih kurang karo guru mungkin wani hingga ilmune gak dilebokne, tarakul mangasine gak dilakoni ngoten niku. Jadi kayamu sebelum datang fakirmu. Lah dhewe Bu diparingi ilmune Gusti Allah Pak Joko. Lah dadi wong sugih kuwi ya. Kuwi ndang tanam jariah. Tanam jariah di wong sugih kae mantena mawon hikam makome ndang payone jebret. Kae gurune adewe pondok Al-Qur'an kae gawe masjid ndang dijare mak jebret. Kae adewe ndek tangga duwe dulur sing gak teh mampu ndang duwe duit mak jebret. Ngoten niku. Lah sadhe nglakoni ngene iki adewe nalika kaya wis sedekah, wis fasadaqu minasolihin, fasadaqah moko sedekah sira ya tak sira minasolihin ben diwarne golongan wong saleh-saleh kabeh. Ketika adewe nanti wis fakir, jek duwe rega Bu. Kae Pak Ahmad itu jaman sugih kae jariah ning pondok Fathul Ulum ning kono. Adewe selali bunyae matur, santri matur. Kae jaman sugih tau anu sedekah ning desa kono, ade wis lali. Padha matur itu nama harum. Lah iso ade kudu nglakoni ngoten niku. Lah sampai ade waktu kayamu sebelum datang fakirmu ade semena-mena marang tangga, marang kanca sapa bae kita fakir nanti ade ya diolok-olok wong Bu. Lah jenenge nek hadis utawa ngendi Nabi tentang 5 perkara Bu, ade pasti menangi. Ade gak oleh seneng-seneng ibu cara wong. Ya seneng oleh tapi aja kenemen. Ade bakal ngenyani. Lah ade sugih apa Bu? Wong sugih ora gampang Bu, aku ngenyangi sugih. Wong sugih hijabe akeh. Hijabe akeh satirun aling-aling akeh Pak Tito. Aling-aling apa? Ketika dhewe sugih ya, kerja sedina iki mung lho dipangan gantes, iso wis tambah neh.
Lah atine dadi hijab. Sampai lah duwe-duwe nyawang tangga apa cilik Bu. Ngalah kae gajine piro lho. Ngoten niku. Itu fakta. Kae lho gajine piro. Wis ade rumah hasil gede. Dadi wong sugih lah gak dilemoni bahaya. Sugih rumangsa nyawang tangga ketok cilik. Wis ade lah dadi wong sugih diambah masyarakat omong-omong digugu. Hingga cara duwe sing enggak orang yang kita enggak demen nih. Wong kuwi mbok jiru. Padahal wong mbok jiru sitae cerdas mbok ngerti. Wah, aku jiru kuwi lho dalange sampai eruh. Ning hanyalah diam dan diam ngoten niku. Terus ada pemawa sugih, ora iso sedekah, ora iso lakon apik, ade semena-mena karo dolo, karo tangga. Sak wanci aji adewe nganu Pak Ihsan. Waktu tua fakir, adewe didirasani wong jaman kae sugih karo wonge sombong, wonge gampang piye nyeladu wong, gampang ngrasani wong, gampang ngejek wong, lan sak pitunggalane. Sing kepampang menika waktu sehatmu sebelum kedatangan waktu sakit sampeyan. Waktu sing sehat digunakan sebaik-baiknya Pak Karman ya to. Waktu sehat digunakan sing tenanan. Cara waktu sehat digunakan sing tenanan aduwe. Waktu sehat digunakan cara dingge melekan, melek sing enek jam-jame. Melek sing wektune ngaji Quran enek dhewe waktu sehat. Melek wektune enek sing pas dikiran. Melekan sing enek wektune kanggo nyetel radio, ngobrol kalih kanca. Nah, pas sehat niku adewe kedah sambang. Pas sehat adewe keluarga ngindangi wong tuwa, retan sasi pisan. Dadi pas sehat niku ngindangi wong tuwa gosok ade sasi pisan. Sing tau nyantri retan selapan dina pisan. Lagune pun sedo diparani, to makome ditahlilne, diwacane surat Yasin. Lagune sing sugeng sasi pisan ya disowani ngoten niku. Lah nantilah ketika ada sehate wis gelem silaturahmi sowan yang mae gurune waktu sehate. Waktu sehate to makome Mbah Yai ngoten niku. Waktu sehate nyang wong tuwane rata sasi pisan sampai sehat lho Bu urung bareng ditakokne. Pak Aris nyandi sampean suwe ora anu ngetok malam minggu ditakoni isih sehat ditakoni. Terus kaya Mas kula nyandi to Kang Jakron iki kok suwe ra ngetok gak ndang Pak Mboke. Isih sehat ditakoni. Pokoknya lek wis mati kaya apa ditakoni. Mulane ditakoni. Ya kula jek sehat Bu meger-meger fakta. Radia semer kula Mbah Arif Al-Bajuri dalem bab teng pundi jenengan suwe ra ngetok bah. Sing gak ngetok Gus Arif Al-Bajuri anu bah. Enek acara ngaji teng mriku bah, ora usah Jumatan mriki bah. Tak longgar mriki malih bah. Pangdungan dengan bah apa to? Gak apa-apa. Longgar ngetok malih itu fakta. Ditakoni. Ketika tenan Bu, hadis niki limo dinyangi ternyata ya pun fayakun terjadi. Hadis sehate gelem majelis ngaji malam minggu nyanti to. Bumarang enggak nyang. Sehate ditakoni apa meneh lorone. Lah lorone tinggal cerita. Aku ben nalika sehat, urung-urung niki ngaji ning mantenan, subuh ngaji ihya nyang makome Abah, anu sowan yang kanca-kanca, sowan yang bapak ibu, yang bola-bola pondok ngoten niku. Sing nomor 5 nggih menika uripmu sebelum matimu. Adewe karo Gusti Allah diparingi urip, ade kudu roh apa kewajibane adewe yang Gusti Allah ngoten niku. Anu Gus Pauji. Adewe urip duripne Gusti Allah, ade kudu roh kewajibane duripne Gusti Allah utawa hak-hake yang Gusti Allah. Ternyata ning Al-Qur'anul Karim didhawuhne dawe Gusti Allah, ta'budu nyembah sira Allah Gusti Allah ini sing ngendika Gusti Allah langsung. Ta'budu nyembah sira kabeh Allah Gusti Allah. Bareng piye?
wa amalu lan padha agawe sira utawa ngamalo sira kabeh sholihan kang saleh, kan ngamal kang saleh. Amal sing saleh sing lakone apik munggo awake dhewe, wis gedhe, wis tuwek-tuwek kabeh, wis rumah tangga, wis joko, wis ngakel balik. Sing saleh iki piye, sing gak saleh ade piye kudu wis paham. Lah iso nglakoni dawuh Gusti Allah, yadkhulunal jannah. Yadkhuluna dilebake sira kabeh al jannata ing surgane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika ade urip bisa nglakoni atiullah manut Gusti Allah wa atiur Rasul manut Kanjeng Nabi Muhammad SAW, perintah Gusti Allah apa, perintah Kanjeng Nabi apa, perintah para mbah wali apa, perintah para mbah kiai apa dilakoni. Ade wektu uripe niku semoga patin ade insyaallah yadkhulul jannah kanthi sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Jamir Gus kok. Kurang seperempat. Oh, kurang seperempat tak. Alhamdulillah. Dumateng para rawuh niki tasik jam 9 kurang seperempat. Monggo niki seperempat diisi kanthi nggih menika ngasah jiwa bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan ngabdillah Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saking ngan ngabdillah Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Abdillah bin Mas'ud saltu takon datang Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takon datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye takone lan Abdillah? Ayul ngamali andine ngamal duh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahabbu sing didemeni ilallah marang Gusti Allah. Dadi sahabat Kanjeng Nabi iki takon dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu tentang ngamal. Lah dhewe saiki wis rumangsa nyantri karo kancane jarang takon. Padahal among kok kepinterane dhewe, kecerdasan dhewe. Karena ade takon yang sahabate dhewe. Kanca salanggar takon bakman kanca salanggar takon salanggar, kanca pondok takon kanca sak pondok, majelis ngaji ya majelis ngaji. Ade ben tambah cerdas faponah kaya dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus pripun Pak Ihsan dawuh Kanjeng Nabi? Ayul ngamali ahabu ilallah. Andine ngamal ahabu ilallah sing didemene Gusti Allah ya Kanjeng Nabi. Ola dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dawuh Pak Ihsan Kanjeng Nabi. As-sholatu ngala waqtiha. As-sholatu ta ibadah utawa salat ngala waqtaha ing atase wektu sing pas sesuai wektune. Dadi niki ngamal sing didemeni Gusti Allah. Niki langsung Kanjeng Nabi langsung Kanjeng Nabi kok Gusti Allah endine ngamal sing didemeni Gusti Allah salat pas teko wektune ngoten niku ya Allah. Lah dhewe ya angel Bu. Ketika ada teko waktu salat ya wayah zuhur adzan. Wayah ngasar adzan. Subuh maghrib adzan. Maghrib isya subuh. Ketika wis sampean tau nyantri nyandang istiqomah. Jenengan nyatane dipaido kanggo panjenengan sing ora tau mondok. Kae langgare dopani pomon dopani Pak Joko lho, saprono sprene ora rame, ora nek peningkatane. Lah niku padahal sampean wong ahli ilmu, ijek dipaido jadi cacat wong sing
mungkin nggak tahu yang pesantren tapi soalnya nyacat terus piye Bu? Ini fakta Bu. Kula ya apa ngaji nganu Gus Joko. Sinau bareng niki ngaji ora golek dalil, dodol mboten. Sing tak pelajari awakku dhewe. Oleh kan ya nate langgar ini berdiri tahun 2004. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 teko 23. 18 tahun duhur muni, ngasar muni, maghrib muni, ngisak muni, subuh muni. Parip langgar bopane ora rame kene kemajuan. Lah iso. Padahal akhirnya duwe ilmu. Lah ngibadah karena Gusti Allah, aku istiqomah gak karena awakmu. Nek aduwe kan santri, wegah cangkeman, wegah nyocok. Itu fakta. Among kok ora iso kata kasar, kowe lho nglakoni. Kowe nglakoni lho geblak. Ora gelem berkata kasar. Mane santri kudu ngoten niku Bu, kudu tawadhu marang guru. Lah santri itu ngalim Bu. Ketika santri harus tawadhu marang gurune awake dhewe. Samina ngrungu sira, watona lan anteng sira marang gurumu. Ade santri kedah samina watona anteng marang gurumu tawadhu. Lah ketika neng masyarakat Bu, santri yo pinter yo ngalim. Lah kaya sugih utur guruku nyapa tak tawadhuki. Ade sekedar menghormati. Kayak tonggo sugih dihormat, enggak perlu aduwe munduk-munduk, ora perlu. Sing perlu kita tawadhu'i. Wa masyayikhina guru-guru kita. Masuk ora Pak Isan? Ngoten niku. Sing kita tawadhu'i birrul walidain wong tua loro, tawadhu nyang wong tua loro, tawadhu nyang para gurumu. Lah sampean santri roh lurah wis munduk-munduk. Lah Mbah Lurah potang ulang sampean kurung. Ya cukup menghormati. Gak perlu sampean tawadhu. Roh Pak Lurah tangane mbok ambuhi mbok cucuk. Mboten perlu. Sampean salaman hormati mawon pun cekap. Lak musuh wong tuamu ya cucupen. Musuh gurumu ya cucupen. Ngoten niku. Ini penting. Wonten niku. Lah dhewe sekolah santri kadang kalane wong sugih lamun nyantri ade pirang-pirang taun nyandi parane. Ngoten Gus Joko itu subhanallah. Ngoten niku. Jadi terus sing kedua ya Allah qala tsumma ayun qala ngendika sapa Abdillah ayun tsumma ayun endi ngamal sing apik neh. Pola ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam birrul walidaini bagusi wong tuwa. Siji salate kudu teka wektune sing istiqomah. Kowe kudu istiqomah najan kuwi rame ora kudu istiqomah santri. Lae itu tangga ya tanggamu kuwi ora menyangi ora kuat ning omong penak ngoten kersane. Sing keduane Kanjeng Nabi birrul walidaini kadhe kedam bagusi wong tuwa. Lah bagusi wong tuwa ade carane akeh. Dengan ilmu aduwe iso bagusi wong tuwa dengan ilmunya masing-masing. Cara adewe dadi anak, aku kepengin birrul walidaini bagusi wong tuaku, aku ora duwe dhuwit Pak Ahmad. Pokoknya Pak Aris arep bagusi wong tuane. Pak Aris kan ya juga duit, kan duwe Mas Arif Al-Bajuri harus setia channel. Terus karo Pak Ahmad itu kan ya juga duit. Beliau bagusi wong tuane. Wong tuaku tak bagusi Gus Arif Al-Bajuri dengan takwaidu duit. Jadi wong tuane Pak Aris Mbah Sumari di wae duit ben bahagia. Ben bahagia itu termasuk birrul walidaini. Nah ketika anak enggak podo tentang urip penak lan kebahagiaannya kaya Gus Joko, beliau ahli ilmu tahu nyanti neng Himalaya. Yo ngalah ngene karo duit wong tuwa ora iso. Piye pengen gur nyantri cara garak sawah kadang yo panen pas murah ora bati malah rugi. Ini jiwane santri ngoten. Jiwane santri
wayah arep panen lomba pas rendeng malah kabur kabeh bangkrut, ora panen ngoten niku. Jiwa santri hebat. Kelawan birrul walidaini bagusi wong tua iso ngewaki yatra, beliau dengan mendoakan bapak ibu ini setiap malam. Ya Allah, bapak ibu kula, Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira lahumul Fatihah. Fatihah yang ngoten niku pun bagiane wong tua birrul walidaini. Contone kula Bu, kula ya brebes Bu. Padahal amangka kula iki sampean tanggoku ya bola kuwi roh kabeh. Kula iki biyen dapur kula tukang ledho, tukang truk, pengusaha. Ceklan kula dhuwit. Lah, krana dawuh Mbah Yai, kula disabda gawe Pondok Fatul Ngulum, Mbah Yasmi tahfil kubur. Pondok Fatul Ngulum niku murid Mbah Hanan Maksum pare kawagian, rasane sugeng riyin. Niku Kang Arif dalem, so sampeyan to. Lak wis umurmu to, rada tuwek didingkas, ra pantes nyopir kerja kasar. Kula tasih alit, Bu. Aku ya demo, Mbah. Aku lara nyopir truk muat kompos, muat pasir, muat watu, dikon tiba. Ora pantes sampeyan ngilas umurmu rada tuwek didingkas. Sampeyan lho mandi to ning omah to acara ganteni Baitullah Faqih Pondok Darun Najah. Niku estu ora jamaah. Kula nggih jelem tasih alit kula Karif dalem baso sampeyan to anu jenenge Mbah Yai. Lawis umurmu rada tuwa ringkas, ra pantes nyopir kerja kasar, ra pantes. Aku ora nyopir pasir, ora kompos, ora uruk barang duit. Nah, acara kula apa, Bah? Mandi to ning omah to, ganteng Baitullah Faqih Pondok Darun Najah. Aku duk murite, Bah. Aku enggak mondok ning kono, enek pirasat pendungane banget niku. Iku Pondok Fatul Ngulum, Mbah Yai Asem Miftah, muridipun Mbah Hanan Maksum pare kawagian terus itu sakmenika. Mugi guru kula sing nyabda niku dirahmati Allah, Mbah Miftah dalam para guru-guripun saking ilmu siribatin lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lah kula amati Gus Joko Pak Isane. Kula amati ngeten. Guru dawuh ngoten niku. Ketika nalika kula jek gencar-gencare pengusaha, cara kembang jek metu-metu Gus Pauji. Gus Arif usaha pabrik kompos tronton masuk kampung duwite akeh wong gak iri dengki segi pengusaha, segi para preman, segi para pejabat kabeh dateng kula. Priye arep gak iso mlaku usahane, piye arep rao ora oleh. Lah ngoten niku Bu ya. Ketika diireni wong terjadi Bu, ditutupi kaya musala niki nggih, dintekne lah pagere. Ditrise teng bae wong tuwa kula. Lah niki kan mboten asal, kudune kidule tritis teng Jariah me dhewe ngoten niku. Lah ketika diireni terjadi wis saiki arep gak iso usaha tronton, gak iso usaha kompos. Lah ternyata saya nggak kecewa. Ternyata inilah dawuh guru saya. Lah sing ireni nitik tak tutup usahane arep nganggur, ora kerja kok yo urip. Ora kerja kok yo ora sambat panggah lemu. Inilah Paris perjalanan sing nyata. Terasa hadza rahmatum mirabbi ngoten niku. Ya aja cara gak gawe guru. Piye ya adik urip usah dilireni masyarakat, pamong santai iri, ora santai iri. Cara adik gak didhawuhi mandeta, bingung panggah usah mumet Gus Arif. Sekarang mboten mumet pen panjan ngoten niku. Usaha mongso wis entek kompose, sekarang ngos nggih lakoni kula ngaos. Lah sakniki Bu, padahal tronton pakai nang selor-selor kono, yo menengah padahal bose Pak Yani. Uduk wong kene kok oleh. Lah kene wong kene asli kok ora oleh ngoten niku. Dadi ngono Bu, jembari angel Bu. Jembari ki angel ngoten niku. Dadi sementing kula sing isbar-isbar terus saiki dadi wong apik kan. Nggih. Sing kedibane menika ora main. Duku kolang dito sapa Kang Abdillah terdiri ngamal sing diberi Gusti Allah yang akan dilagi.
Orang ketika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-jihad fi sabilillah. Jadi ngamal sing diberi Gusti Allah ku ora duwe anu Gusti Allah. Ora diri anu yo. Ati yang itu boten ternyata. Yang diberi al-jihad fi sabilillah. Jihad kali teman-teman ini bisa dirilah gelar-gelar agama yang Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora duwe yang langgar sing dijariane untuk umum. Ayo sekuat tenaga ini nasal dulu soalkan, nanti soalkan saat itu galane iso akibat subuh terus Quran yang berang kata seperapa itu masuk al-jihadu teman-teman ini bisa bilang sing diberi Gusti Allah. Tapi sedikit oleh contohnya awal ini tarik masuk bang. Ayo kalau sing diberi bicara tidak teman-teman ini bisa bilang dalam agama yang berjalanan dulu beragam nyasar beragam saneng wongi terus mati pagi satu bulan 3 batu bu Islam bilas Quran kaitan setengah itu dia beragam apa dia salam dia apa tadi mau Quran mau nggak bermakna nggak bermakna nggak bertajwid dia masih jajahan Nabi kalau kali dulu sekali jadian sholat, baca tapi orang-orang itu diberi Gusti Allah yang kami diberi kalau lingkungan itu merasa paham tentang keagamaan aku ngasih Quran betul-betul syai aku keberatan tahlilan betul-betul syai tapi semua istri pemaham syai harus berkemampu alamatun Allahumma ya Allah langsung rumiin hingga mengaturakan bukti-bukti hadir kabeh sakit istiqomah pun hal itu istiqomah atau keramat walau karomah ya Allah mungkin hadir kabeh kata ngapura dosa-dosa hadir kabeh ya Allah muga kabeh bareng oleh ahli ilmu yang barokah manfaat di sini waktu jalan akhirah hari Allah ya Allah putra mungkin banyak yang soleh-solehkan baik kasih barang rezeki yang halal yang kata yang terlakulah laku lagi sama Makkah Madinah laku lagi nomor putri wayah lantaran bukan husnul khotimah disiri al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang terakhir orang hati-hati yang saya rawuh radio berjuang fisabilillah dan ilmu orang ibu-ibu yang hadir sing suami yang izini hadir suami yang ngomah kami izini istri dari ngaos mungkin ya Allah suami yang belum soleh ya Allah oleh rahmat Gusti Allah Ta'ala ya Allah nanti dari Gusti Allah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah terakhir untuk salam ini pengajian yang Gusti Allah dan disingirane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani utai selawate Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang kalau kita kita jahil ma'ani di mana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qadahu ibadallahi sya'allah al-hizuna li ajalillah wa kununa lillah masyarakat bifadlillah ya Waya sadat Waya akhbar Wa antum ya ulil albab Ta'alawan surulillah
Wali zulfa rajaunakum wa fi amri qasatanakum fasutu asmakum lillah ya Rabbi bisa tati tahaqqali bisa Rabbi asababi bisa Rabbi wa suwa lillah lana ala mambil utajana wa mambil haqqi aulana safi'il haqqi inda Allah ala al-kafi salatullah la safi salamullah limuhiti khalisna minal balwa ya Allah iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimin ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in lillahi rabbil alamin. Dumateng kawula kula mewakili keluarga kula pilih kula gadah salah kalih para jamaah wonten kentangipun angin mematur kula sak keluarga sak ngaji bersama sami dengan para sedaya Allah beri taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kagem Gus Arif sampun maringi dawuh-dawuh mugi-mugi kita sedaya angsal ilmu ingkang barokah manfaat fid dunya fil akhirah. Amin. Dumateng para bapak-bapak, para ibu-ibu, acara kados punika niki pancen kebutuhanipun kita sedaya. Nggih acara pengajian, tahlilan, yasinan, sholawatan niku kebutuhane kita sedaya nggih. Mekaten
Anggen kawula matur kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.